awang awang apur koyo layangan jajan pecel ning omah mikir kita di susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tau atoni tresno ku setengah mati nanging aku rawani lingkari janji suci mungkin kowe itu jodohku tapi aku sayang we'll be right back.
tupok-tupok. Oh,
Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamzaimah.